Nugraha miwah wilasanipun Gusti ingkang Maha Agung, mugi tansah sumandha mring jiwa raga panjenengan mbah kula waradin sagung dumadi. Ingkang winengku ing pakurmatan sedaya pepundhen kula ing kabudayan, para kadang kakung putri Werda Muda Minulya. Ing dalu menika sasana jagongan lan wedangan. Tegesipun ngantos dumugi tilas wedangipun lan ugi wangun lan wanuh jejanggonganipun mugi-mugi samangke saged suka rerembagan lan ugi nglermaken penggalih para kadang para rawuh ingkang sami midhangetaken. Ing dalu menika sampun kula catet tarik-tarik dawah kalersan lan kabungahan awit panjenenganipun Dr. Haji KRA Sunarso S. Pradoto Budaya Tiningrat SHMH mesthinipun sampun boten wiwang lan ugi boten gumun malih awit pangarsa ing Ketua Dewan Pakar Permadani Pusat ugi winengku Jejibahan Agung ing Hakim Tinggi Pengadilan Tinggi Bengkulu dalu menika nglodhangaken wekdal jagongan lan wedangan. Pramila lajeng kemawon badhe matur kanthi aris kalian pepundhen kula sugeng dalu Ki Ageng Pangreksa Budaya. Kula matur Ki Ageng Pangreksa Budaya awit ugi dhateng dalem punika dhateng griya menika wonten sanggar ingkang ngesuwi maneka warni kabudayan Jawi. Ki Ageng? Nggih, Mas. Dalu menika awit saking lodangipun wekdal kula kepengin badhe wedangan kalian jagongan kalian panjenengan Ki Ageng. Sembah nuwun. Nggih. Dos pundi pawartosipun? Nggih. Mas Didi ngaturaken sembah nuwun dene panjenengan kersa rawuh sejagongan kalian kula menika. Nggih. Kula ingkang dawah kabungan Bapak. Nggih, sami-sami kula ingatken sami-sami. Nggih. Jalaran menawi mboten pun mirunggakaken wekdal ngaten mboten badhe pinanggih Mas Didik nggih. Nggih, nggih. Kadang kula Adi Mas Didik Supriyadi SPD MPD nggih menika ngasta wonten dosen ya Mas, dosen UNES nggih. UNES. Wonten UNES Fakultas Bahasa dan Seni. Bahasa dan Seni. Nggih. Dateng jurusan Bahasa dan Sastra Jawa. Nanging dalu menika kula ngangsu karo badhe sumuyut kalian panjenengan. Sedaya titel menika sampun ical menawi mengajeng teng panjenengan. Menika napa dawah sami-sami Mas. Nyatanipun pilih Mas Didik menika kejawi dosen ugi minangka dalang ajaran Bapak. Dalang kondang wonten saindenging Bawono Semarang Bawono Semarang menika sampun mboten katilapan malih kalian Mas Didi. Mugi-mugi kawimbuhan pajeng Bapak. Nggih. Nggih. Nggih ngaten kepareng kula badhe matur Mas ngaturaken sugeng dalu dumateng para bapak, para ibu, para budayawan, para budayawati, para seniman, para seniwati, para nimpuna, para winasis ingkang hanggung memardi mardawaning budaya adi. Nggih. Mliginipun bebrayan agung dhateng saindenging Nuswantara. Nuswantara nggih, langkung-langkung dumateng kadang kula pangarsa Tomo utawi Ketua Umum Permadani Pusat nggih, Bapak Dr. Andes Suyitno Yoga Pamungkas SPD MPD ingkang sinartan para kadang pengurus DPP Permadani menika. Ya sasat menika Mas, sasat mboten napa menika mawas wanci. Nggih. Menika sampun siang dados dalu dados siang. Purihipun Permadani menika lumampah kanthi sae wonten saindenging Nuswantara menika. Nggih.
Nuwun sewu bilih kula matur kok Permadani nggih. Permadani jalaran kula piyambak menika ngakeni bilih kula menika jejer matur wonten jagongan menika minangka Dewan Pakar Permadani Pusat. Estunipun pakar wonten mriki menika mbok bilih Pakar Yono napa Pakar Sono ngoten lho Mas. Ngoten menika pakar tegesipun piagung ingkang pinilih saperlu ngesuwi para menapa menika pangarsanipun organisasi Bapak. Injih lak menika angkahipun lak ngaten nanging estunipun kasunyatan mboten ngaten namung injih kalian para kadang kula dipun papanaken wonten Dewan Pakar menika jalaran karena ayahan kula utawi gridik kula menika pindah-pindah seluruh Indonesia Mas. Terus menika para kadang menika kadosipun sampun mawas kok sampun pas jumbuh menika Bapak Narso menika pun mapanaken wonten Dewan Pakar. Ngaten namung ngaten kemawon timbanganipun Mas. Terus wonten jagongan lan wedangan menika estunipun kula badhe ngudharasa Mas. Nggih. Ngudharasa ananging ngudharasa bab-bab ingkang utami ngaten. Nggih. Dhateng jagating kabudayan utawinipun dhateng organisasi seni budaya ingkang kula darbeni menika Permadani. Jalaran menapa Mas kula menika wiwit remaja napa nggih? Wiwit remaja menika wis pinten kinten warsa 1988 Mas. Menika kula sampun Permadani. Sampun Permadani wonten. Monggo kula nembe lahir wonten Magelang. Mila menika Mas. Mila menika. Guys, menapa kula saged matur ngingingi Permadani jalaran Permadani menika sampun sajiwa kalian jiwa kula ngaten estunipun enten. Permadani menika miturut kula satunggalipun organisasi seni budaya ingkang napa ngedap-ngedapi utawi ingkang unik Mas. Ingkang ngedapi-dapi setunggal ingkang unik menika. Ingkang unik Mas. Tembung ingkang kalih. Tegesipun kados pundi menika piyaken? Unik Mas menika ingkang nama Permadani menika lumampah madeg lan lumampahipun inggih spriki. Nggih to menika lairipun lak Surya kaping sekawan Juli 1989 Mas wonten Semarang. Menika. Dene Permadani piyambak menika ingkang maringi tetenger menika Suwargi Kiai Narto Sabdo dalam kondang maestro dalam kondang gitu ingkang maringi tetenger Permadani menika panjenenganipun menika. Menika Permadani menika salah setunggalipun organisasi ingkang sipatipun non komersial, non politik. Nggih menika Mas. Dados jumbuh kalian nami organisasi ini pun non politik Permadani persaudaraan masyarakat budaya nasional Indonesia. Tegesipun saindengipun nasional Indonesia menika Permadani wonten ngaten Bapak. Terus kalau wau kula matur sipatipun non politik non komersial lan ugi organisasi ingkang tanpa modal napa redana Mas. Nggih. Kula ningali dateng margi-margi mboten wonten DPP Permadani menika boten wonten. Menika kados menika organisasi tanpa papan nama, Mas. Oh, Permadani menika organisasi tanpa papan nama. Nggih. Tapi Mas Didik lan kadang-kadang mriki sampun nate pirsa napa seratan niku Ketua Umum Permadani ngaten lah mboten gitu. Dereng wonten. Pangarso Permadani Kota Semarang, pangarso DPW Permadani Jawa Tengah ngaten mboten gitu. Kleresan ugi kula lak mlebet Permadani. Nggih. Nalika semanten SMA Kalewu Gangsal. Kalewu Gangsal nggih. Kula ugi lajeng nalika rembagan kala wau, kula lajeng kemutan. Lho kok iya. Tegesipun papan panggenan kemawon mboten matok utawi pakem dateng sak dengah papan. Kula ugi nalika wonten pepanggihan agung zaman semanten Ki Ageng 2006 2007 menika ugi pinanggih dateng kantor utawi instansi zaman semanten gubernuran. Nggih. Tegesipun boten wonten
papan panggenan ingkang gumathok gedhongipun ingkang mirunggan ngaten dereng wonten lah menika dereng wonten napa mboten wonten lah menika astunipun Permadani menika organisasi tanpa papan nama menawi para pambrayan menika ngendika Permadani iki mung losmen ya nggih mboten napa-napa astunipun Permadani menika kados hotel berbintang Mas astunipun kula raosaken menika ngendikaken ala Permadani iki kaya wedhus cempe ngaten nggih. Menika mboten napa-napa anake estunipun Mas lembu saking Australia ingkang ingkang lemo sanget ngaten menika. Terus tegesipun kula menika mboten ateges ngecap nomor 1 Permadani menika mboten nggih Mas. Ananging saestu nyata labuh labetipun dhateng pambrayan, dhateng bangsa negari napa menika langkung-langkung ing babagan kabudayan. Menika nyata. Terus Purwodadi kutane Mas, ingkang dadi nyatane. Ngaten. Samangke menika menawi ta mboten wonten Permadani kados pundi kabudayan wonten pambrayan menika Mas. Nggih sepen. Sepen menika. Terus menika minangka pilaripun kabudayan wonten sak tengah-tengahipun bebrayan agung. Nggih. Menawi panjenenganipun Ki Haji Anom Surata menika nate ngendika Permadani menika minangka pilar utawi saka gurunipun kabudayan wonten sak madyanipun bebrayan. Kasunyatanipun kados mekaten. Ngaten menika. Nggih. Kamangka sedaya pambrayan menika dereng kantenan sedaya menika pirsa Permadani wae Mas. Nggih. Gitu Mas. Permadani menika menapa? Ngaten anake sampun nyata labuh-labetipun estunipun dhateng pambrayan, dhateng nusa bangsa, dhateng pamarentah, ngaten menika. Nggih. Kados saka utawi cagakipun nggih kabudayan lan bebrayan nggih. Nggih. Nalika kula sowan menika lajeng kula menggalih. Aku tak dolan tetep nganggo paugeran. Upamiya menika dados underan nalika rerembagan utawi menapa menika jagong lan wedangan menika kula janipun badhe nyuwun pirsa lumembakipun lan ngrembakanipun kabudayan menika awit kula rumaos Ki Ageng Pangreksa Budaya menika sepisan minangka pangarsa dhateng Dewan Pakar Permadani Pusat lajeng ingkang angka kalih menika ugi estu ngajengi bebrayan ing pengadilan tinggi. Pramila kados pundi samangke prayoganipun ing lampahipun organisasi Permadani lan ugi laku dhateng profesi mekaten Bapak. Murih kabudayan menika mboten namung kangge namung kembang lambe nyata minangka cagak kula wau. Lah nika sampun meh seprapat kula pikantuk katerangan ingkang suka pepadang. Seprapating jagat nggih. Seprapatipun jagat kula jagat alit. Jagat alit ya, Mas. Nggih. Permadani minangka cagakipun kabudayan lan bebrayan. Nggih. Lajeng samangke kula ugi ngraosaken Permadani menika muncaripun ing bab pamedhar sabda lan panatacara. Kalih kemawon menika ingkang kula tepangi menika murakabi dhateng bebrayan. Ngoten nggih. Nggih. Nanging mbok bilih wonten panyuwun saking bebrayan kados kula kawula alit menika mbok bilih ngesui samukasipun. Kawula alit semanten alit to Mas. Gemlondong nanging alit Bapak. Nggih. Ngaten menika ingkang sepisan kula badhe nyuwunaken pirsa. Nggih. Kepareng matur Mas Didi estunipun menawi rembakan babagan kabudayan menika estu wiyar tebanipun ya Mas namunipun kabudayan budidayanipun manungsa menika gitu. Nggih. Terus tartamtu dadi namung seni kemawon ananging ugi nyerambah babagan pasrawunganipun manungsa, pagesanganipun manungsa menika sampun kedah Mas paosaken utawi nggatosaken dhateng kabudayanipun bebrayan menika ngaten. Budaya menika budidayanipun manungsa ingkang tuwuh saking cipta rasa karsanipun manungsa rikala semanten gitu. Lajeng menika dados adat istiadat dados kabudayanipun pambrayan ingkang semangke menika kados kok
boten saged dipun icali ya Mas menika sapuputipun jagat kula kinten ing nama adat istiadat kabudayan menika mboten badhe cures langkung-langkung tumrap budaya Jawi ngaten kita. Dene ingkang kala wau Mas Didi ngendikaaken wingi pambiwara Pamedhar Sabdo menika kula lajeng enget bilih permadani menika estunipun dadi identik kalian pambiwara lan Pamedhar Sabdo ngeten nika. Permadani menika ngawontenaken pawiyatan panatacara lan Pamedhar Sabdo menika namung kinarya sarana kemawon Mas. Dadi tujuanipun. Kalih kemawon sampun ngrantasi ngrampungi. Tujuanipun menika dite nglairaken pranatacara Pamedhar Sabdo menika mboten. Nanging kados pundi pambrayan agung menika tetep tresna ngrungkepi lan tetep nglestantunaken kabudayan tetilaranipun para leluhur menika gitu ingkang kamot wonten kabudayan nasional. Menika estunipun, namung sarananipun salah setunggalipun ngawontenaken pawiyatan panatacara tuwin Pamedhar Sabdo. Terus kula matur bilih panatacara lan Pamedhar Sabdo menika mboten identik kaliyan permadani menika sami kaliyan panatacara Pamedhar Sabdo mboten. Saged ugi mangke menawi pun saruji wonten musyawarah besar permadani, saged ugi permadani menika ngawontenaken pawiyatan pedalangan pamenipun Mas Didi. Wah, menika ingkang dipunantu-antu. Menika saged ngawontenaken pawiyatan pedalangan, lajeng subuh manggala, upami pawiyatan ketoprak, pamenipun saged ugi menawi mila dipun sarujuki dening para-para ingkang kawugan wonten organisasi permadani. Terus menika dados warga permadani menika estunipun inggih namung mangenut ilining narpada ngaten niku menawi lumembakipun nggih. Gumantung panyuwunan para warga. Para warga terus lairipun permadani menika Surya kaping sekawan Juli 1908 sekawan. Enggo spriku sampun pinten taun menika Mas Didi? 8 sekawan menika 3 pitu nggih menika gunggungipun kadang menika udakara meh badhe 13.000 kadang 13.000 meh nggih meh 13.000 kadang mbok bilih sampun nyandak 13.000 kadang wonten permadani saindenging Nusantara menika menawi kapetang wiwit warsa 1908 kawan ngantos priki lak tenganipun nggih lajeng tasih sekedhik nggih Mas nggih. Janipun ngaten. Tasih sekedhik. Jalan permadani menika mila ngaten dados para kadang permadani menika namung ginakaken tirahanipun wekdal. Namung ngupadi raharjaning manah. Gitu, jalaran kalau wau sampun non politik non komersial, terus mboten pados nafkah dateng permadani, ananging kados pundi saged ngesangi permadani. Permadani menika kedah gesang, ngaten kedah gesang, gitu, mboten lajeng kados pundi kula menika pados gesang wonten permadani, gitu. Ananging awakipun piyambak kedah minangka warga permadani menika kedah gesangi permadani, saged lumampah. Menika trep kalian menapa menika sesanti utawi prinsip permadani ingkang trirukun menika. Nggih, menika ingkang kala wau permadani menika ngawontenaken pawiyatan panatacara lan Pamedhar Sabdo menika namung minangka sarana. Setanipun lajeng permadani para kadangipun pengurus menika namung ginakaken tirahanipun wekdal, namung ngupadi raharjaning manah. Ngaten menika lajeng cara-cara ngrembakakaken menika dadi top down gitu, dadi top down. Top down menika tegesipun pengurus pusat mandhap dhateng bebrayan mbikak permadani. Mboten ngaten permadani menika. Terus cara-cara ingkang bottom up. Bottom up menika kados pundi bebrayan menika mila ngersakaken permadani ngaten menika lajeng mangke lajeng tumuli pun adani menawi ngaten menika. Lah pramila kanthi jagongan wedangan kalian Mas Didik Supriyadi menika minangka wat ya minangka wat dhateng para kadang pengurus permadani kalian pemberayan agung. Pemberayan agung menika dereng
kantenan sedaya pirsa permadani gitu. Pramila mangke saderengipun tilas menapa wedangipun kula tetep badhe nyuwun pirsa. Ngaten nggih. Saya uger sampun kula dereng wangsul dhateng Bengkulu mungkin saged Mas Didi. Pramila mumpung menika napa meneh pinanggih jembar kalangane nggih padang rembulane tetep badhe sak anu wanuhipun menika badhe nyuwun button up nggih Mas button up Didi top down. Nggih, tegesipun ingkang ngandhap menika usul dhateng apa menika Bupati Pusat menika ingkang ngersakaken Permadani Pusat, Permadani Provinsi pawanipun ugi ngaten monggo menika para kadang menika ngersakaken pun adane pawiyatan wonten mriki wonten dusun napa Candi Rejo napa-napa ngaten menika. Kula ingkang rade kepencut menika ngenani Permadani menika mboten namung ing bab pamedhar sabda lan ugi panatacara. Nggih. Tegesipun mbok bilih sawetawis para kadang ing bebrayan menika ngersakaken kala wau ingkang pun ngendikaken pedalangan. Nggih. Lajeng mangkenipun kados pundi, Bapak? Menawi mleginipun para Dwija. Saged menika mangke para kadang mila menawi sampun sarembag nggih sedaya menika pun rembag to Mas menawi mila jumbuh kalian musyawarah besar sarembagipun para kadang sedaya gitu rehne kawawas ugi pambrayan menika betahaken pawiyatan pedalangan nuwun sewu kagem pawiyatan pedalangan gitu Mas badhe dados dalang gitu menawi pepadi menika nuwun sewu menika organisasi persatuan pedalangan tegesipun sampun dados dalang gitu nembe dados anggota menawi badhe pawiyatan badhe sinau dados dalang lak dereng wonten ingkang ngesuwi menika dereng wonten ingkang madai ngaten mbok pilih ugi saged permadani menurut persaudaraan masyarakat budaya nasional Indonesia mboten namung Jawi wonten ananging ugi wonten Bengkulu ugi mangke kula sak kadang menika ugi badhe ngadani pawiyatan permadani ingkang kelas Jawi, kelas Bengkulu ngaten menika. Dateng Bengkulu pun badhe kawiwitan. Sampun kadhapuk kemengke badhe miwiti tumapakipun karya ngadani pawiyatan menika DPW Permadani Provinsi Bengkulu menika sampun madeg menika sampun wonten. Ngingi kala wau Mas ngingi Permadani menika organisasi ingkang unik mboten mawi modal napa Redono Arto nggih menika dos pundi menika janipun katranganipun modalipun utawi sarananipun menika namung mawi tri rukun Mas rukun nggih tri rukun menika menika 3 nggih rukun menika sampun mastani nggih ta rukun rasa rukun bondo dalah rukun bolo rukun rasa rukun bondo rukun bolo. Dados rukun rasa Mas. Menawi sampun manunggal rasanipun gitu. Panjenengan sedaya lan kula menawi sampun manunggal rasanipun bilih rumaos ndarbeni budaya menika lak nggih kedang ngrungkepi to Mas. Leres. Nggih kedang ngrungkepi budaya menika supados boten kadesek dening kabudayan manca negari lan mulih tetep lestantun ngantos lami-lami. Menika rukun rasa nggih ta. Kanthi nggih madekaken rukun rasa menika ginakaken rukun rasa tartamtu lak ginakaken bondo to Mas rukun bondo menika tegesipun gotong royong gitu gotong royong mat sinamatan itu sangkul sinangkul buat reporting pun bebrayan anggenipun badhe madekaken nglampahaken permadani menika rukun bondo tartamtu saged arupi Redono Arto saged arupi papan panggenan arupi titian gitu Mas lan sak piturutipun dalaran kalau apa dipun ngendikaken Mas Didi wonten pundi-pundi menika permadani menika mboten wonten papan ingkang gumathok ananging saged lumampah. Lah menika inventarisipun kathah Mas. Terus joglo pangreksa budaya menika estunipun menika gadhanipun permadani menika Mas. Kula namung nunut menika estunipun. Para kadang menawi panjenengan menika dateng sisih tengen kula menika. Menika sanggar pangreksa budaya joglo sak isen-isenipun. Mongko isenipun maupun sebat setunggal-setunggal mboten rampung sedal. Menika inventaris permadani. Menika inventaris permadani. Mas. Titian nggih ngaten monggo. Para kadang menika
Gamelanipun matur Mas Permadani menika sugih tanpa bondo lah Mas. Nggih. Digdaya tanpa aji. Nggih. Ngedam-ngedam itu mah organisasi ingkang saestu unik ngaten menika. Monggo menika dipun ginakaken monggo menawa sanggar menika gitu. Saged wenang darbeni ananging mboten wenang ngedol. Namung ngaten ta Mas gitu. Namung ngaten mawon. Saged pun sebataken destinasi lokasi napa. Paran menawi dhateng Jawi menika lajeng destinasi menawi dipun sebat gantosipun menika lajeng bingung. Janipun paran menika wonten. Paranipun Sanggar Pangreksa Budaya menika dhateng Karanggeneng, Kecamatan Gunung Pati, Kota Semarang. Mangke menawi tindak dhateng ngriki badhe nyuwun pirsa menawi sampun mlebet Karanggeneng menika mesti mangertos menawi dipun padosaken dhateng map menika sampun wonten. Karanggeneng Tumaritis nggih Pangreksa Budaya. Pramila saderengipun langkung wiyar dhateng samuka sebab ingkang badhe kula suwunaken pirsa Bapak bab lumembakipun kabudayan utamanipun menika badhe menika kula badhe pamer Bapak. Nggih. Minangka warga agung pangreksa budaya. Nggih. Menika wonten lancaran para kadang. Nggih. Lancaran Mars pangreksa budaya sak sampunipun kala wau panjenengan midhangetaken lancaran Permadani Kuncara. Nggih. Sumangga.
sesarengan malih kalian Ki Ageng Pangreksa Budaya. Kalau wau sampun ngrembak ngenani permadani lan underanipun dalu menika tetep kula suwan badhe nyuwun pirsa bab lumembak lan ngrembakanipun kabudayan. Pramila kula badhe nglajengaken panyuwunan lan ugi pitakenan kula wau. Nalika Ki Ageng menika sampun soroh glondong pemarem-marem dhateng kabudayanipun Jawi, mliginipun ing omah-omahan permadani. Menika nyatanipun sampun gumelar lan ugi sampun kagelar menawi panjenengan mirsani napa menika YouTube-ipun Pangreksa Budaya Official. Menika wonten rekaman ngenani bab pergelaran utawi pagelaranipun. Nanging pangajabipun para warga bebrayan Jawi sak Jawinipun laladan menika mliginipun ambok inggih ya kala wau kanthi pepayung permadani menika saged mbikak ngenani bab sanesipun menapa pamedhar sabda panatacara nanging ugi bab pedalangan dasar katur dumateng para siswa ing napa menika ingkang tataran taksih ajar lajeng ugi ketoprak karawitan ndudah serat menika ndudah duduk serat filologi menika Bapak nggih. Menika mbok inggih kados mekaten ngaten macapat nggih. Menika menapa saged ngaten Bapak? Sepisan malih kula badhe nanjihaken menika. Nggih Mas Didik sembah nuwun sanget menika panggugahipun nggih. Setenipun kula menika kados cebol gayuh lintang ngoten lho Mas ngoten niku. Ngoten niku. Ananging paling boten nika kula minangka warga permadani lan dening para kadang menika pun papanaken wonten dewan pakar menika saged-saged kula menika tansah badhe wur-wur adas sembur adas dhateng para pambrayan ngingingi lumembak dalasan ngrembakanipun kabudayan. Nggih. Tartamtu kaca benggalanipun kula tartamtu mendhet permadani. Lah ngaten ta menika. Kalau wau kula matur bilih permadani menika satunggalipun organisasi budaya ingkang unik ingkang kula aturaken kalau gadah ingkang nama Tri Rukun, organisasi tanpa papan nama, ugi kagungan sesanti Mas. Sesanti utawi menawi sesanti menika napa basa Indonesia nipun semboyan nggih, semboyan. Semboyanipun permadani menika Tri Niti Yogya. Kados pundi menika? Tri menika 3, Niti menika lampah, Yogya menika sae. Dados 3 lampah ingkang sae. Sae. Ngaten. Ingkang sepisan menika Hamemayu Hayuning Sasama. Menika satunggalipun pakarti ingkang utami nggih Mas, Memayu Hayuning Sasama. Ngaten lajeng ingkang angka kalih dados juru ladosing bebrayan ingkang sae. Nggih. Ingkang angka kalih dados juru lados Mas. Didi nyuwun dipun ladosi ananging dados juru lados, dados pelayan budaya. Nggih. Dados mboten dados nyuwun dipun layani ngaten. Menika ingkang angka kalih kala wau dados juru ladosing bebrayan ingkang sae. Dados ingkang sae menika didi bebrayanipun ananging awakipun piyambak ingkang dados juru lados menika ingkang sae. Nggih. Lajeng ingkang angka 3 sadengah pakaryanipun, nggih. Sadengah pakartinipun tansah ngremenaken tiyang sanes. Menika Mas. Dados ingkang sepisan menika Memayu Hayuning Sasama nggih minangka juru lados. Juru lados sing bebrayan ingkang sae nggih. Lajeng ingkang ketiga sadengah pakaryanipun tansah ngremenaken tiyang sanes. Nggih. Menika saking para leluhur para pandiri permadani menika Mas. Menika wiwit sepisanan lahir wonten Semarang ngantos semangki menika para kadang tasih
nyukengi utawi nyepengi babagan Trinity Yoga menika dalasan Trirukun. Nggih. Ngeten menika. Pramila nalika kok sampun ngrasuk minangka permadani menika kok nyuwun dipun ladosi wonten kedah wonten pitakenan wong mriku menika juru lados. Lajeng ugi ingkang kala wau non komersial. Leres. Komersial menika istunipun cara gamblangipun matur menika mboten pareng bikak tarif. Lah menika. Kala semanten kula sinau dhateng permadani ugi wonten dawuh kados mekaten. Ngaten ta Mas. Nggih. Aja pasang tarif. Nggih. Terus awakipun piyambak jejer minangka warga permadani ngupadiya jeneng aja ngupadi jeneng. Lah ngoten ta. Menawi ngupadi niatipun ngupadi jeneng mangke insyaallah nggih Gusti Allah Maha Sugih Maha Mirah mangke badhe jeneng menika badhe ngintil. Badhe tutwuri dhateng jeneng menika. Ananging menawi kosok wangsulipun badhe ngupadi jeneng nggih mbok pilih pikantuk sepisan menika sepincuk lajeng mangke mboten pikantuk malih mbok pilih ngaten. Ngaten niku. Subuh kalian Trinity Yoga Trirukun. Menika kula tegesipun bab menapa kemawon ingkang dhateng kabudayan menika saged dipun purakaken utawi dipun gelar wonten pawiyatan permadani nggih. Pawiyatan permadani. Lajeng ingkang tegesipun menawi sampun purna pawiyatan nika mboten ateges lajeng sampun purna ayahanipun gitu. Ananging malah kepara para kadang ing sampun kawisuda menika nembe miwiti tumapaking damel Mas. Ya nembe miwiti tumapaking damel saking pawiyatan menika dhateng pambrayan menika ngecakaken Trinity Yoga Trirukun mboten kedah lajeng dados pranata cara pamedhar sabda ngaten nika. Oh ngaten. Nggih dados menapa kemawon menika paugeranipun inggih Trinity Yoga adalah Trirukun menika. Ngaten menika. Wonten tataran piagung ingkang sampun yuswa menika sampun sepuh nggih. Wonten ingkang dados sesepuh, pinisepuh utawi aji sepuh pami. Lah mbok bilih permadani menika saged menapa nata jati diri dhateng bebrayan menika tuwa menika mboten lajeng mangkenipun mboten tuwa-tuwas. Tuwa-tuwas. Nanging tuwa kanggih. Nggih, tuwa-tuwas. Tegesipun nalika kok dhateng permadani lajeng mboten mengku minangka panata cara utawi pamedhar sabda nanging saged ugi dados paran jujugan utawi paran tetimbangan. Dados permadani menika Mas kula matur permadani menika dadi identik pranata cara pamedhar sabda. Nggih. Permadani menika identik kalian jiwa kapribadian Mas. Nggih. Terus permadani menika kepribadian, setunggalipun kepribadian. Wah menika piyayi kok sampun mermadani nggih. Ngoten menika. Iya, estem menika, menika kasunyatan. Malah kosok wangsulipun ngaten. Wonten kadang ingkang sampun pedalan saking permadani ya mbok pilih ngaten nggih. Napa menika nitis sepeda motor menika ketilang. Ketilang mboten ngagem helm. Mboten kagungan SIM ngaten pun tilang. Menika wonten lajeng wonten pocapan ugi permadani kok nglanggar lalu lintas. Menika hubunganipun menapa kalian pranata cara lan pamedhar sabda ngaten lho Mas. Permadani menika jiwa kapribadian ingkang sampun winelek dhateng warganipun. Ngaten menika. Lamun damang nggih Mas. Tegesipun budaya menika rumasuk dhateng. Nggih, asta menika ngaten menika. Menika Pak RW menika pantes nggih napa menika anggenipun mimpin warganipun sae kan lha wong permadani ngaten menika ingkang asring kula pidanget mirengaken dhateng bebrayan keleresan menawi Setu Minggu menika lak wonten menapa menika ngamen nggih Bapak ngamen panata cara pamedhar sabda lah menika sok kadang wonten parepatan kangge nyagakaken lampah pinangge dhateng sesepuh dhateng laladan Semarang, dhateng pinten-pinten laladan ingkang kula nate sarengan menika kathahipun menika lulusan permadani. Ngoten. Nanging mbok bilih piyantun ingkang mboten lajeng dados panata cara nanging wasis anggenipun ngesuwi bebrayan dipun pitados. Iki wong ngerti budaya. Ngaten menika. Ngaten. Lajeng menawi kok racikanipun mesti trep nang semi mekaten. Tur mulih nggih kala wau mbok bilih minangka panyangkul gati utawi panitia menika mboten badhe
kersa nampi menapa-menapa, tegesipun nggih ikhlas ngaten. Ning saupami dipun paringi nggih mboten pareng nolak itu Mas. Tegesipun lah menika mboten karana awakipun piyambak ingkang mboten ngregani nggih ngaten nika. Estunipun ingkang kaangkah dening permadani menika, babaran permadani menika dadi panatacara pamedhar sabda inggih ingkang permadani, dadosa dalang ugi ingkang permadani, dadosa RT inggih ingkang permadani, dadosa RW, dadosa kepala dusun, dadosa guru ngaji ingkang permadani, imam masjid ingkang permadani ngoten lho Mas. Angkahipun salwiring reh ing bebrayan menika ingkang hanyikepi dhateng jiwa utawi jati diri ning permadani kala wau. Ingkang kula sebataken wonten Tri Rukun, wonten Trinity Yoga ngaten menika estunipun. Mestinipun isen-isen menawi kula dudut mekaten permadani menika minangka gerakan masyarakat utawi organisasi masyarakat ingkang nderek memangun jati diri kabudayan, jati diri bangsa Nuswantara. Pramila prayoganipun ingkang sinau utawi lumebet dhateng permadani menika piagung utawi ingkang kagungan yuswa pinten Bapak? Inggih Mas, menika warni-warni Mas. Wonten ugi ingkang yuswa tasih tataran pawiyatan SMP wonten SMA wonten terus mboten mastani sedaya yuswa saged mlebet permadani Mas. Nggih ananging radin-radin ingkang sampun ndungkap yuswa ngaten. Lan ugi piyayi ingkang napa nggih Mas nggih bisa rumangsa ngaten. Mboten ingkang rumangsa bisa. Wonten ugi bebrayan menika piyambakipun sampun asring dipun timbali sederek mawi pambiwara dados pambiwara pamedhar sabda ananging mboten kersa mlebet permadani. Menika mbok bilih piyambakipun menika rumangsa sampun saged ngoten lho Mas. Sampun rumangsa sampun saged. Nah, kamangka permadani menika estunipun ingkang dipun sinaoni menika babagan ugi babagan sikep bobote ngagesang gitu. Bobot sikepe ngagesang. Mboten ngingingi namung dados pranatacara lan pamedhar sabda. Estunipun menawi miturut pemanggih kula Mas bebrayan agung menika menawi mboten mlebet permadani kok eman-eman to Mas estunipun. Nggih. Eman-eman saged dados piyayi-piyayi ingkang tansah bisa rumangsa, mboten rumangsa bisa tansah andhap pasor, lan sak piturutipun aos ing aosan dhateng sanes, ingkang sepuh nggih tresnani dhateng ingkang muda kurmat dhateng ingkang sepuh. Menika kabudayan Mas, daya menika sanggul sinanggul. Mas Didik badhe dipun aosi dening sanes, tartamtu lak kedah ngaosi rumiyin to Mas. Menika hukum sebab akibat. Nggih ta menika. Tansah junjung derajatipun tiyang sanes, damel pangalembono dhateng tiyang sanes. Nggih ta? Menika. Kalebet menika peranganipun budaya ngaten menika. Ayat ingkang dipun wucalaken dhateng permadani nggih asring ngunduh waing pakarti kuwi ana nyata ngaten. Pramila nalika mlaku kudu ngati-ati nganggo Tri Rukun lajeng mlakunipun. Nanging kasunyatanipun ngaten Bapak. Mbok bilih menika bab ingkang dados penganggepipun para kadang sak njawinipun permadani. Nalika Ki Ageng kala wau ngendika bilih wonten piyantun ingkang boten purun mlebet dhateng permadani mergi sampun wasis. Rumangsa. Lah nika malah kewal. Terus nalika sampun dados panatacara kok dereng tumut permadani dereng afdol. Ngaten menika. Estunipun lagi menika janggepipun lak ngaten estunipun Mas. Menika jalaran ingkang nama permadani menika lak napa menika ngawontenaken pawiyatan pranatacara pamedhar sabda menika kaangkao saged dados pranatacara ingkang saestu-estu pranatacara. Dadi pranatacara-pranatacaranan. Nggih. Ngaten pamedhar sabda nggih pamedhar sabda estu ingkang mboten pamedhar sabdonan. Ngaten menika. Tegesipun bilih permadani menika mawas bilih
ingkang nama Paraga Panatacara menika satunggalipun piyayi ingkang kaewokaken pilih tanding, Mas. Pilih tanding terus ingkang mumpuni ing sawiring ngreh nata acara menika. Terus kandikanipun Suwargi Rama Sudiatmana nggih Dewan Pakar Permadani menika ngendikaaken ngaten. Mboten sadhengah tiyang saged dados pranatacara. Senajan to saged gitu. Senajan saged dados pranatacara, ananging dereng saged kantenan merantasi damel. Saged dados pranatacara ingkang saged merantasi damel, dereng kantenan saged luwes pantes tur teges. Menika. Pak syarat-syarananipun dados pranatacara menika kathah estunipun ya Mas. Mboten namung uger dados pranatacara lha ngoten nggih. Dereng kula inget dhateng pangandikanipun Suwargi Rama Sudiatmana, Dr. Sudiatmana menika ngendikaaken bilih cak-cakanipun pambiwara pamedhar sabda menika kedah nglenggahi wontenipun Saptama, Mas. Saptama menika 7. Mo menika sampun mastani menika satunggalipun ater-ater mo ngaten nggih menika terus ingkang sepisan menika kalian ngene ketengken sampun dangu nggih menika Rama Sudi ugi ya menika wasis Yai ingkang wasis dhateng ngreh kabudayan kecalan menika nggih kecalanipun piyambak menika kamot wonten buku tuntunan kagem panatacara lan pamedhar sabda bukunipun Cemeng wonten gambaripun kreta nggih kreta menika kreta kencana menika Saptama menika dumadi ingkang sepisan menika Magotra Mas. Magotra menika gatranipun pranatacara menika kados pundi? Magotra menika bleger wewujudan. Terus dereng ayahi menapa-menapa sampun dipun pirsani bleger wewujudanipun pranatacara menika. Nggih ta? Dereng matur lho menika nggih ta dereng matur. Blegeripun menapa mboten kedah lajeng ganteng kados Mas Didik Supriyadi mboten. Begitu, ganteng niku sak ngandhapipun. Ganteng presto ya. Elek sedeng sae menika kula sak ngandhapipun elek. Ngoten menika merendah di bawah bukit, di atas bukit. Nanging estu pancen wanci sak menika wanci instagramable. Panatacara dipun pilih penganten menika saking Magotra. Instagram Magotra. Nggih, Magotra Mas. Magotra menika estunipun bleger wewujudan. Bleger wewujudan menika nuwun sewu mboten kedah lajeng ingkang ganteng kados panjenengan mboten gitu. Mangke menawi ingkang mboten ganteng kados panjenengan mboten lajeng kembo nggih ngaten. Mboten ngaten tegesipun. Terus pangagem busananipun trep pantes luwes ngaten leres. Nggih. Menika. Lah wonten pambiwara nggih ta pambiwara ngagem udengipun Sala nggih ta perbawan Sala ngagemipun Surjan. Ngeten. Lajeng wiranipun Sala utawi ugi wiranipun Ngayogja. Lah ngaten nika. Lajeng terus pundi Prambanan apa Kalasan lah ngaten nika. Saking menika busana mboten kedah ingkang awis ananging ingkang pantes luwes tur trep kagem pangagemipun busana. Ngaten Mas. Mboten kepareng kok lajeng pambiwara babaran permadani napa menika ngagem surjan, ngagem celana panjang ngaten. Wonten tataran, wonten aturanipun Mas. Upami kula raosaken nalika mangagem besus kanthi pakem menika raosipun trep tur harmonis menawi nggih tembung kula ngaten nggih. Lajeng Mas napa menika apalanipun menika nggih medal sedaya menawi sampun busananipun leres nggih sae leres ngaten ya apalanipun nggih medal sedaya ananging menawi lajeng busanane ya mung sak-sake itu dasar ya salah ana sik nyaruwe itu pamanipun wiranmu ki dudu wiran Sala ki wiran Yoja pengasihe ketok ngene pamanipun ngaten niku langsung menika lan sak piturutipun nggih wonten napa nggih
trap-trapanipun ngagem busana. Nggih, tur gumelar dateng YouTube lan sak panunggalane sami mbui. Nggih, lajeng upaminipun wonten upacara resepsi pawiwahan temanten, nggih, pawiwahan agung, ngaten kok pambiwara ngagemipun Beskap Landung. Kados panjenengan sak mangke utawi kula ngaten. Laki mboten trep, Mas. Nggih. Nggih kota ingkang ngagem Beskap Krowok ngagem duwung nggih to. Ngagem duwung ngaten menika. Nggih. Jalaran mila dipun Beskap Landung menika istunipun didi saking kraton. Ananging menika tuwuh saking bebrayan. Pembrayan menika matur kalian sinuwun pinten ngaten nggih kala semanten wonten Kasunanan Surakarta. Kados pundi menawi pembrayan sak njawinipun benteng menika dipun keparengaken ngangge Beskap Landung ingkang boten ribet boten mawi duwung. Langsung dipun keparengaken nuwun sewu menika sinuwun kaping pinten nggih sinuwun PB kaping pinten kula nyumangaken menika. Lajeng samangke wonten ingkang nama Beskap Landung menika kagem para niyaga menika. Langsung pambiwara nggih kagem upacara siraman wanipun ingkang celimen-celimen nggih pasang bleget TP ngatus saged ngagem Beskap Landung. Pawiwahan nggih ngagem duwung lho Mas. Mas itu Mas Didik Supriyadi dados pambiwara tamtu ngagemipun duwung tur nggih ingkang ladrang nggih to ampun langsung gayaman. Gayaman mangke kagem nebus kembar mayang mawon. Ngaten menika lho wonten lajeng busana Solo nggih menika wonten Beskap Landung saking pambrayan nggih. Menawi ingkang boten uwal saking duwung menika busana Mentaraman, Mas. Mentaraman surjan menika senajan ngagem surjan menika tamtu kedah ngangge duwung. Branggah lan sak panunggalanipun. Nggih. Boten dados mbok pilih napa nggih Yai Ngayogja menika tansah siaga ing gati nggih duwung menika tansah ngagem boten dipun keparengaken ngagem surjan ananging boten ngagem duwung menika boten pareng. Mawi wujud ingkang pranakan menawa tetep mawi duwung. Nggih, lajeng kedah cak-cakan Mataram nggih Mataraman lan Ngayogja nggih. Mataram sedaya lak Mataram to Mas. Kraton Mataram niku Surakarta menika sesepuhipun Kraton Sukawati nggih Bapak nggih. Ngaten nika. Sedheripun ngaten kadang babaran permadani menika ingkang kedah estem menika babakan napa Magotra kalau gitu. Magotra. Wujud nggih ngagem selop kemawon ugi selop ingkang mila ingkang selop Jawi mboten langsung selop ingkang gitu ingkang model selop sepatu ngoten lak wonten menika dadi selop Jawi Mas niku. Wonten gitu adengah anunipun. Bilin kalian ngemot-emot sanesipun Magotra saking nggih Magotra menika sing sepisan Mas. Ingkang angka kalih menika Malaksana. Laksana lak melampah Mas. Tindakipun Panantasara menika kedah mboten pareng nyuwun sewu mboten pareng gas-gasan. Surugalan. Nggih, surugalan. Nyak-nyakan ngoten nggih. Apa dipun pirsani kalian? Dipun pirsani dening para tamu. Menawi tasih wonten Solo, wonten Ngayogja, wonten tasih wonten pawiwahan lenggahan to Mas. Gitu lenggahan. Niku kedah wingit wibawa menika pambiwara menika mboten pareng langsung melajar ngoten pamanipun kalian nyincing nyampingipun gitu nyancing wiron saking bingungipun ngoten niku. Kamu kan supados mboten bingung nek kedah nglenggahi Saptama niku wau gitu ngoten no. Ingkang angka kalih kalau Malaksana lumaksana gitu lumaksana tindakipun sapecak tansah tinata runtut ngoten nika mboten gas-gasan ugi mboten ingah-ingi menawi wani ya wani nek wani aja wedi-wedi nek wedi aja wani-wani nggih. Nggih. Langsung menawi tindak menika ugi mboten langsung ngapurancang ngaten menika mboten biasa limrah mawon prasaja gitu menipun radi tebih utawi radi sawetawis tindakipun nggih pun cepengi wiranipun ngaten menika tindakipun tiyang Jawi lak ngaten. Menika ngelmu ingkang estu badhe kaantu-antu para kadang. Ngenani bab piwucalipun Rama Sudiatmono dhateng bukunipun menika. Nanging kepara menika wonten ingkang dereng mboten sabar badhe
atur pasugatan Ki Ageng. Nggih. Menika para kadang saking Sekar Budaya Laras. Nggih, Sanggar ibu-ibu Pangreksa Budaya. Nggih. Menika sampun wonten dokumentasi Nggih. ingkang wujudipun gending. Nggih. Mbok bilih kepareng badhe pun lelipur siget rembagan wonten ing dalu menika. Sumangga saged mirsani pergelaran saking Sekar Budaya Laras, ibu-ibu saking Sanggar Pangreksa Budaya. Wangsul malih kalian kula lan ugi pepunden kula Ki Ageng Pangreksa Budaya kala wau wonten saptama ingkang mestinipun kula ugi badhe sinau Ki Ageng. Sami-sami. Nggih. Magotra Malaksana. Nggih. Nembe kalih para taksih kirang gangsal. Menika pun lajengaken supados kula ugi marem dalu menika jagongan kalian wedangan ingkang menika dereng tilas lho, Pak. Monggo pun. Lha pun joki malih. Oke, monggo pun unjuk rumiyin. Nggih Mas Didi menika kalau mau saptama ingkang sepisan, saptama ingkang angka kalih nggih to. Lajeng ingkang angka 3 menika Mas Wasta. Mas Wasta. Nggih, Mas Wasta menika jumeneng jejeg. Pambiwara menika nggih kedahipun jumeneng jejeg ananging mboten lajeng kewiyaren utawi keciuten nggih to. Jumeneng jejeg menika. Mboten kewiyaran utawi keciwiten ngaten malah saged dawa gitu. Kewiyaran ugi estu kirang pas. Dadi ingkang sakmadya anggenipun jumeneng utawi madeg wonten wujudipun bleger ingkang nyata ugi ingkang werdi ingkang langkung anu nggih. Pangagem busananipun sae lan trop gitu. Lajeng jumenengipun ugi papanipun menawi pambiwara utawi panatacara menika papanipun didi wonten panggenan pamedhar sabda Mas gitu. Terus adaanipun menawi conggah ngaten nggih menika papanipun sisih kiring ya, sisih kiringipun ngaten didi pandaya swara ingkang kagem pamedhar sabda wonten podium nika didi aslinipun kedah mire nggih, mire saking sisih tengen apa kiwa ingkang sekinten caket kalian sound system, kadang pengrawit dan sak fituripun kalian para kadang paraga mawenipun ingkang ngaten menika. Terus basa muncaripun menika ingkang strategis ngoten lho. Menika bab-baban ingkang nyata. Tegesipun ingkang ngetrepi jejer upami sampun panatacara ya panatacara lajeng menawi kok nyrambul minangka pengrawit ingkang saka langkung ngaten prayogi menapa mboten? Menika anu nggih menika mbok bilih wonten ayahan-ayahan piyambak mligi Mas karena ingkang nama panatacara ingkang leres-leres
tanggung jawab dhateng ayahanipun menika estunipun ayahanipun kathah Pranatacara menika. Nggih, lajeng menahipun sambi kathah tur awrat. Awrat menika. Terus ingkang ngasta tekliweripun pawiwahan utawi pasamuan menika kedah saged sumuwa rancak gangsar mboten wonten sambi kala menika sajak nggih dipun pandhegani dening kadang ingkang naminipun Panatacara menika ingkang kawastanan Panatacara Pranata Hadicara Juru Paniti Laksana gitu Pambiwara gitu Paniti Laksita nggih Juru Laksitawara gitu ngoten menika Laksitawara lajeng ngetan wonten Kabupaten Semarang kala mben niku saderengipun wonten Permadani menika wonten Laksitawara Mas. Pawiyanan Laksitawara ingkang ngadegaken nika wargi Rama Daya Santosa. Nika nggih budayawan ingkang wargi. Nika nembe 3. Nggih, menika kala wau napa Mas Wasta ya. Wasta nu jumendeng jejeg. Nggih. Lah ingkang angka Maraga Mas. Maraga menika mboten kawastanan kala wau PY niku Maraga niku menika sami kalian PY menika PY menika napa Mas peyok. Mergi mboten jumbuh lajeng peyok sampun ngangen-angen janipun kangge menapa jebul pun pados pun bikak kok kirang. Peyok lajeng nggih. Tegesipun ingkang angka sekawan menika Maraga menika kados pundi? Maraga menika estunipun ya kadang pambiwara menika mboten kepareng rongeh Mas. Rongeh menika dhekno umek-umekan ngaten nggih. Mboten saged jenjem ngaten menika napa sekedhik nguwel-nguwel kabel gitu. Sekedap mendet sapu tangan gitu mawanipun. Ubek utawi umek nggih, pados catatan ngaten lah sampai itu. Kados menawi ubek umek menika lajeng kula lajeng kemutan tuntutan utawi jaman samangke menika Panatacara sok kadang kawis wonten ingkang nderek utawi tumut flash mob ingkang joget-joget TikTok. Menika tuntutan nggih. Wedding organizer sok kadang kawis lan sak manunggalanipun. Menika kados pundi Ki Ageng? Menawi trep kalian Maraga menika. Nggih, wangun sae utawi mboten sisah raganipun. Nggih, ingkang terus pundi ingkang pun kesaken Mas. Nalika Maraga kula mboten lajeng pareng umek kados dene gulung kabel, lajeng ngangge wangsul mendet menapa menika sapu tangan. Lah mongko malah mboten namung menika, Panatacara ugi joget sok kadang kawis. TikTok menika utawi flash mob menawi jaman samangke sebatanipun. Menika saru utawi mboten menapa kemawon kados mekaten. Inggih lah menika nyumanggaaken nggih menawi sak kula menika anggenipun Mas Tani nggih ingkang sak madya kemawon jumbuh kalian tuntunanipun saking Permadani ngaten kemawon upaminipun kedah nyekar utawi nyanyi napa ya betul tetes napa ya ta menika mila kalebet ayahanipun Panatacara ananging langsung menawi jejogetan ingkang sekinten nika sampun nilar Subosita gitu kan. Awakipun piyambak mangertos menika sampun nilar utawi singlar saking Subosita menapa mboten lak ngaten menika. Menapa mleh nang besus jangkep mboten wangun. Jangkep menika estunipun lak awakipun piyambak menika sampun kawengku to Mas. Sampun kawengku napa menika tindak tandukipun to Mas. Munamuninipun tindak tandukipun sak pecak menika tansah tinata runtut dalan kaiket dening busana Jawi menika. Busana Jawi menika sampun ngiket tumindak Mas. Ngelusaken kapribaden. Gitu. Gitu menika. Terus purun mboten purun menika sampun lajeng dipun wengku gitu. Menawi nyuwun sewu. Ngagem busana Jawi ngaten Mas Didik ngaten lajeng nun sewu nggih Mas. Nyak-nyakan gitu, nyak-nyakan lajeng napa nika dahar es wonten sak margi manipun. Lan sampun lajeng kirang trep nggih. Rawasipun nggih ngaten. Napa malih kok lajeng jogetan ingkang anu. Kados kok lajeng kirang singlar ya saya saged sing kawasanan singlar saking wewaton ngaten nika. Nika kalau wau menawa jumeneng jejeg ya Mas Mas Wasta ya. Mas Wasta Maraga kalau wau. Maraga menika kalau wau mboten rongeh tegesipun menika piyambakipun astunipun satemah rongeh menika jalaran mbok bilih kirang samektanipun Mas mbok bilih.
Kirang samekta ngingingi panguwasanipun Paromo Sastra lajeng kalian ngetenget piyambakipun lajeng ngwel-ngwel kabel ngaten lho kedah-kedah lajeng mundhut sapu tangan kalian ngetenget nika. Pramila ingkang nama Pambiwara menika ugi kedah napa menika sregep sinau. Sregep sinau, tiron, takon, anon gitu ngaten nika. Tiron menika fotokopi gitu fotokopi. Niku fotokopi Mas Didi ngaten. Nika sae ngaten lajeng tiron nika tiru-tiru nggih lajeng takon nika nggih nyuwun pirsa menawi mboten pirsa kadangipun sami permadani menapa kadang ingkang langkung mumpuni takon gitu. Lajeng anon menika tansah ngatosaken menawi wonten piyai ingkang ngendika ngaten nggih sampun lajeng ngendika piyambak menika anon ngatosaken ngeten. Ngeten menika. Menika guru ingkang sangat berharga dhateng kadang Pambiwara menika. Nuwun sewu gitu. Lajeng ugi sering dhateng pawiyatan namanipun ngindak-ngindaki kawruh gitu. Ngeten menika. Adatipun pancen menawi sampun dados alumni utawi sampun lulus piageng menika para kadang permadani taksih dipun keparengaken guyub malih dhateng menonton ingkang nama Sangga Purnawiyanta sasampunipun Purnawiyanta menika ndapuk sangga napa sangga belajar menawi wonten pendidikan formal menika lak wonten CBSA nggih cara belajar siswa aktif ngoten niku pun permadani nggih ngaten sapurnanipun pawiyatan saged ndapuk pasinaon ingkang nama sangga naminipun menapa ngaten menika. Terus menika kangge tetep sinau ampun rumangsa bisa nanging bisa rumangsa gitu mboten lingsem takon tiron anon menika kala wau nika sepatus saged ngrampungi satunggalipun sikep menika menawi sampun medal permadani rumangsa bisa gitu lingsem mboten purun tanglet-tanglet dhateng Mas Didi pun ingkang langkung mumpuni wasis piyambakipun mboten purun nyaket nyuwun prisa anon tiron takon niku wow lha menika ingkang lajeng jalari lajeng andhapipun anggenipun cakaken dados paraga panatacara pamedhar sabda ngaten. Lajeng ngenani bab kala wau pitung piwulang kala wau menika wonten mboten Ki Ageng ingkang mlebet dhateng panatacara kudu iso nolak udan ngaten. Wonten mboten janipun menika lah menika ngilmu sepuh Pak Billy nggih kanten menika pitados menapa mboten menika ananging wonten pawiyatan menika mboten pun wucalaken. Terus ulangan nggih ulangan wonten pawiyatan permadani menika wonten ingkang namanipun MKDU mata kuliah dasar umum menika kapermadanian menika organisatoris permadani lajeng budi pekerti utawi tata krama menika kalebet pilih dasar nggih menika lajeng basa lan sastra Jawi basa lan sastra Jawi lajeng kapanata caran menika nyinaoni babagan tekliweripun nata acara reh ing ring acara menika kados pundi. Terus kalebet ngrerunce adicara damel ricikan ning adicara ngeten lan sak piturutipun. Pramila kapanata caran gitu. Menika pun tanjihaken malih bilih menawi badhe kepengin sinau bab tosing balung kulit lajeng ugi pawangudan menika mboten dhateng permadani. Terusipun bab menapa menika unggah-ungguh tata krama bab pangantikan unggah-ungguh bab laku. Leres Mas Didi menika kapanata caran utawi tembung sanes menika keprotokolan. Terus menika ingkang ngasta utawi dipun paringi bab tekliweripun nata reh ing ring acara. Menika Dite basanipun dereng basanipun. Basanipun kala wonten basa lan sastra Jawi. Ngaten. Ranggeping wicara lan sak manajemenipun panatasara menika nggih wonten kapanata caran menika. Kados pundi ta kula menika anggenipun nata acara menika kamangka tamunipun kathah sanget para priagung-priagung lajeng ugi meh Jawa mendung ngendanu. Ngaten lan sampe turutipun menika dipun teter digdayanipun panatacara kados pundi ngaten. Nggih. Ngaten menika
Kalawau dumugi menapa Mas? Dumugi Maraga. Sak sampunipun Maraga menika Malagawa Mas. Malagawa menika trampil cukat Trengginas. Nanging trampil cukat Trengginas menika mboten ateges lajeng gas-gasan, mboten gas-gasan nun sewu. Mboten nyanyaan gas-gasan, gas ngoten mboten. Anake ugi mboten remben ngleler. Utahe ingah-ingih menika mboten. Terus ingkang trampil cukat Trengginas menika. Napa kalau Malagawa. Nalika sampun kadhapuk nggih, sampun ngantos telat tindakipun langkung gasik supados. Nggih. Cukat Trengginas nalika ningali utawi mirsani bab kirang ingkang. Nggih, Malagawa rampil cukat Trengginas mirsani kawontenan ingkang lumampah ngaten. Nggih. Ayahanipun Panatacara menika. Dede ayahanipun juru rias lho Mas. Oh nggih. Adaanipun menika lho ayahanipun Ibu Prias. Saling menjagakan kancanya niki mangke. Prias jagake Panatacara, Panatacara jagake Prias. Nggih malah mboten lumampah. Nggih Mas, menjagakan kancanya. Menjagakan kancanya. Nggih. Niku ayahanipun Panatacara sedaya menika. Kita ingkang nata reh ing ring acara menika. Tegesipun kathah sanget bab ingkang kedah karampung Panatacara. Nggih, kalau bab ulangan to Mas. Ulangan menika kalau dumugi napa to Mas? Ulangan menika Kapanatacaran. Kita Kapanatacaran menika manajemen Panatacara. Lajeng renggeping wicara. Kados pundi aturipun Panatacara menika? Panatacara menika ayahanipun menapa? Nata acara. Nggih. Upaminipun atur pambuka menika ngaturaken reruncen ing adicara lan sapiturutipun. Mboten perlu ngaturaken sugeng rawuh, ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kula minangka sulihipun ingkang mengkugati lan menika ayahanipun paraga pamedhar sabda pambagya harja lan ngaten menika. Dados kedah pilah trep lan pilah ayahanipun Panatacara ayahanipun nata acara menika mboten perlu lajeng badhe ngombro-ombro. Nyahak wewenang ayahanipun paraga sanes kalebet ugi pamenipun kula atur pangayu bagya utawi sabda tama nggih Mas. Menika panjenengan pambiwara sak sampunipun kula matur kala matur minangka pambagya harja panjenengan ngulas napa ingkang kula aturaken kala wau. Menika mboten pareng Mas. Mboten pareng. Sepisan saru nomor kalih dados dangu nggih salah ugi ingkang penulas niku nggih mboten perlu nyimpulaken pamenipun ngaten pamenipun kula atur pangayu bagya nggih Mas panjenengan pambiwara sak sampunipun kula matur panjenengan cekap ngaten mawon mekaten atur pangbagya harja ingkang winedar dening panjenenganipun Bapak Sunarso minangka sulih sariranipun ingkang hamenggugati nggih gitu. Dene adicara candhakipun ngaten kemawon mboten perlu lajeng ngendikaken napa menika Bapak Sunarso kala wau ngaturaken sugeng rawuh ngaturaken gunging panuwun ngalah sak piteripun mboten perlu gitu. Sabda tama nggih semanten ugi nggih ayahanipun kedah trep lan pilah sak sampunipun kala wau menapa mah ulangan menika wonten ulangan renggeping wicara kala wau renggepna perdinipun ngendhaleni Mas, ngendhaleni sesorah utawi ngendhaleni anggenipun paring pangandikan menika renggeping wicara ngaten. Renggeping wicara menika wasipun lak wonten 3 to Mas. Pambuka, wigati, panutup. Lah ngaten to. Pamedhar sabda menapa kemawon, sesorah menapa kemawon isinipun nggih pambuka, wigati, panutup. Ngaten nika. Menawi sampun dumugi panutup lajeng wangsul malih dhateng pambuka. Lah menika ingkang basa-basa Pak. Ngaten nika. Estunipun ngaten. Sabda pasrah manten pamenipun menika estunipun cekap gangsal menit to Mas. Sabda pasrah manten. Menika mawon sampun dangu. Iya, gangsal menit sampun dangu. Sampun ngantos pasrah penganten menika ayahanipun nyahak wewenangipun pangayu bagya. Sabda tama, mau ido kasana langsung menika maido kasana menika gitu lho. Wonten to Mas gitu. Pasrah manten. Menawi langsung isinipun ular-ular. Nampi manten.
Nampi manten isinipun mau itu kasana ngoten niku. Niku tegesipun mboten trep. Kamangka menawi jumbuh kalian ayahanipun menika namung sekedhik Mas. Pambuka wigati panutup. Menika namung wigatinipun menapa pambuka menika panampi utawi pamasrah. Wigatinipun menapa panutup. Menika regeping wicara nggih Mas. Nggih. Menawi bab menika kadosipun sagedipun bikak rembagan khusus menika Ki Ageng. Caranipun medhar sabda menika kados pundi? Mangke wonten channel napa menika Pangreksa Budaya Official menika katenggo Ki Ageng. Caranipun medhar sabda ingkang wangun tur trep kalian kawontenanipun. Wonten ugi kadang ingkang Bapak ingkang angel menika kata-katanipun Bapak. Kalian menika ingkang angel kata-katanipun. Nek regeping bicara ya Mas, regeping bicara menika wonten sekar gending, wonten sekar taman, wonten ugi ngadat tata cara Jawi gitu. Wiwit tiyang menika lahir ngantos dumugi seda, mbok bilih menika wonten namanipun Trima nggih, Trima menika. Nggih. Mbok bilih pun lajengaken rembagan ingkang Saptama nggih Ageng. Taksih kalih nggih. Taksih kalih melih ingkang kalawa dumugi menapa Mas ingkang Malagawa. Trampil Cukat Rengginas. Nggih, leres kalawa ing Malagawa. Menika ingkang angka 6 menika Matanggap. Lah menika Matanggap. Matanggap niku tegesipun pambiwara panatacara juru paniti laksana menika kedah tanggap salwiring swasana. Ngaten niku. Menika sampun mendung anggen danu kamangka menika besanipun dereng rawuh lan sak piturutipun acara menika kedah saged pas wekdalipun lan sak piturutipun kedah dipun prisani ngaten. Nggih. Ingkang kedah ngendikaaken atur pambuka menika kedah taring-taring ananging rehne winatesipun wekdal lan swasana kados pundi dipun ringkes. Lah ngaten lho. Nggih ta ingkang baken ngaten. Terus pambiwara menika kedah nganti kawicaksanan. Ingkang naminipun panatacara nuwun sewu ingkang babaran permadani lho Mas. Nggih. Jarane ingkang mila sinau, ingkang sinau dhateng permadani ngaten nika. Terus mila pirsa tekliweripun caranipun nata acara ngaten lan sak piturutipun. Saptama ingkang pungkasan. Ingkang pungkasan menika kalau wau ingkang matanggap salwiring swasana mbok bilih kedah pirsa swasananipun lan ugi paraga-paraganipun sedaya kedah awipun piyambak jer minangka panatacara menika kedah tanggap. Nggih, ingkang angka 7 pungkasan menika 7 menika pitulunganipun Gusti nggih Mas nggih. Nggih. Ingkang pungkasan menika mawat nggih. Mawat menika tegesipun panatacara menika saged ngentasi karya wiwit purwa madya ngantos wusana. Sampun ngantos lajeng sampun meh badhe rampung tapi ya kendho ngaten nggih. Menapa kula mawat menika saged ngentasi karya wiwit purwa madya ngantos dumugi wasana Mas. Menawi kita menika kita rehne ingkang madya sampun rampung upacara panggihipun sampun purna lajeng ingkang wingkingipun wusananipun menika piyambakipun sampun kemba ngoten menika tegesipun boten ngentasi karya wiwit purwa madya ngantos dumugi wasana. Nggih. Wasana menika tegesipun nggih purnanipun pahargyan menika nguntapaken para kunduripun para tamu menawi kedah tuntas. Nggih, menika paugeranipun saking pawiwahan lenggahan nggih Mas. Nggih. Nguntapaken kunduripun para tamu kakung saha putri gitu. Menika kala wau Sri Temanten kekalih gitu kajeng karaken saking palenggahan dhateng sasana sangajenging sasana pawiwahan kapit Rama Ibu gitu saperlu nampi jawat asta saking para tamu nampi pangestu saking para tamu kanthi kawujudaken jawat asta gitu ngantos gendingipun gending kayak pamungkas napa tedak saking ya Mas nggih. Ngaten nika sampun lho menika sampun rampung. Alah, wah menika pun ayem. Nggih. Nek saking Bapak Dr. Widodo Broto Sejati menika mulih mulanira ya Pak nggih. Mulih kamulane. Wis kawaya purnaning pagelaran ayo menika menawi badhe mlebet pelok 6 malih nggih.
namung pilihan. Badhe menyura menapa lajeng celok enam. Kagem pungkasan menika tedak saking menapa lajeng ayak-ayak pamungkas nggih ta menika. Nggih. Wah, estu sanget. Nggih. Ingkang Sabtomo nggih Mas Sabtomo. Meskipun ayahanipun mboten enteng nggih Mas tanggih ora sanget. Nggih. Mboten saged nyambi. Nggih, nalika sampun madeg jejer minangka pamedhar sabda, minangka panatacara, awit saking sampun nampi piwucalan jejibahan Sabtomo lajeng Trirukun lan sak panunggalipun mboten saged minger dhateng pundi-pundi ki manut jejibahanipun piyambak. Nggih menawi ginula wentah ingkang ngaten nggih ta menika saset kadang panatacara pamedhar sabda menika nggih lajeng kala wau winengku dening Raing Kautamen kala wau gitu ngaten estu saya Mas menika. Nggih. Mbok bilih nalika para pamengku kabudayan ingkang wiyosan permadani nyatanipun sakmenika katampi dening bebrayan. Lah nalika kala wau badhe ngrembak ngesui kabudayan wujud sanesipun kados pedalangan lan sak panunggalanipun menapa mangkenipun ugi badhe dipun paringi paugeran-paugeran wigatos ingkang mestinipun wekdal sakmenika namung wonten ing permadani. Kados Trirukun lan sak panunggalan tetep wonten menapa wonten wujud enggal mangkenipun. Nggih Mas Etes. Kula lajeng kengetan bilih kados pundi sederek menika saged mlebet dhateng permadani wonten ADART menika bilih dados warga permadani menika kanthi cara sepisan mlebet pawiyantan panatacara pamedhar sabda ingkang kaadanan permadani sawetawis menika lak nembe pawiyantan panatacara tuwin pamedhar sabda. Lajeng ingkang angka 3 utawi dados warga kinurmat umpamanipun bapa sinten ngaten nggih ingkang kawawas dening permadani kathah labuh labetipun dhateng budaya menika dipun kalungi samir dipun kekahaken dados warga kinurmat. Kalau mben sampun nate saenget kula menika Bapak Bupati Kudus Bapak Haji Mustofa nate dipun paringi kekancingan utawi kekahaken dados warga kinurmat. Bapak Bupati Semarang, Bapak Munjirin, Bapak Wakil Bupati rikala semanten Bapak Ngesti ingkang sakmangke Bupati Kabupaten Semarang menika Bapak Sekda menika kawawas kathah labuh-labetipun dhateng kabudayan mila lajeng mlebet dados warga kinurmat. Mboten angger uger nggih Ageng tetimbanganipun menika nggih. Nggih menika lajeng ngingi pendangunipun Mas Didik kala wau menika kados pundi ngawontenaken pawiyantan didi panatacara pamedhar sabda nanging pedalangan utawi ketoprak utawi sanesipun menika saged kemawon Mas sauger mila dipun sarujuki dening para kadang lumantar mubes paminipun utawi musyawarah sanesipun gitu musda mubes lan sapiturutipun ananging cak-cakanipun menika cak-cakan permadani tegesipun menika ingkang dados pengurusipun manajemenipun menika permadani gitu lajeng mangke ulangan ingkang sifatipun MKDU mata kuliah dasar umum kados kalau wau organisasi kapermadanian gitu lajeng budi pekerti, tata krama, basa lan sastra. Menika kedah menika, menika kedah. Menika tetep wonten. Awit menika ingkang dipun ajeng-ajeng dening bebrayan. Nggih, kalian ugi mbok bilih dipun paringi babagan busana. Ngadi sarira ngedi busana kakung. Ngadi sarira ngedi busana putri. Lah menika samangke menika sauger ngagem kemawon menika. Mboten kados dene mboten netepi dhateng paugeranipun ngagem busana. Kamangka ngagem busana menika nggih perlu sangat menika. Napa menika Mas ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Nggih ta kamangka sampun kamot
momot wonten kabudayan Jawi babagan busana menika sampun wonten paugeranipun. Saben-saben lajeng ngagem ngaten mawon menika ngaten. Kangge quality control tegesipun menapa menika bab ingkang mangke dipun andharaken dhateng bebrayan. Menika lak dhateng Semarang ya. Nggih. Dhateng pusat istilahipun. Nggih. Lah nalika dhateng bebrayan Dwija menika ugi quality controlipun sami wonten kados menapa pepanggihan ingkang saged nyegeraken pamanggih lan ugi ngelmu menapa kados pundi ki? Watosipun menawi dhateng daerah benten dhateng Semarang. Ingkang jangkep samukawisipun mekaten. Nggih, anggen atur waluyan menika nggih kula tintingi rumiyin ya Mas menika kalau wau paminipun badhe ngawontenaken pawiyatan pedalangan. Menika saged sesambetan utawi nyambut damel sesarengan kalian antawisipun permadani kalian pepadi ngaten menika sedulur Sinaraweti menika pamanipun Dwijanipun saged kapendhetaken saking pepadi nggih ananging Dwija Permadani dadosna kauningan Dwija Permadani menika ugi sampun dados warga Permadani Mas wonten ADART ya sampun kedah warga Permadani lah menika kanthi cara kados pundi mangke mbok bilih ugi wonten Santi Aji peparing babagan dasar-dasaripun permadani kados kapermadanian lan sapitur jalaran ingkang dipun udi dening permadani menika astunipun lah babagan kekadangan Mas kekadangan dhateng ugi bobot sikeping ngagesang kapribaden mboten babagan kepinteranipun nggih senajan to pinter jero langit nawu segara ngukur jembaring bumi ibaratipun nggih Mas. Ananging lajeng sikepipun menika mboten budi luhur. Mboten kados dene ingkang dipun gadang-gadang dening permadani lah menika lajeng aluwung napa menika aluwung bodho mawon lah ngaten lho. Mboten usah pinter ngaten lho. Aluwung ingkang pinter ya budi luhur ngaten lho Mas. Pramila saking permadani menika mila kawastanan kikrik nggih. Kikrikipun dateng bobot sikeping ngagesang Mas kapribaden gitu. Mboten babagan kepinteranipun ngaten. Mbok bilih kadang menika unju aneh kok sikepipun ngaten nggih mboten ngaosi dhateng Dwija, mboten ngaosi dhateng kadang lan sak piturutipun rumangsa bisa lan sak piturutipun nggih aluwung bodho mawon sakjane ngaten niku. Ngaten niku ingkang dipun unjukaken dening permadani menika babagan menapa Mas Didik bobot sikeping ngagesang. Lan ugi pas sederekanipun mila naminipun lah persaudaraan mboten persatuan nanging persaudaraan kekadanganipun kados pundi ngaten mbok bilih menawi Dwija wonten pawiyatan ngaten menika nggih kedahipun warga permadani rumiyin nggih mbok bilih ngaten nggih Mas nggih nggih ngaten menika awit sampun mangertos bab menapa jati diri menapa ingkang badhe dipun andharaken dhateng para siswa. Nggih menawi kesagetanipun wonten pedalangan menika kados pundi regu nges lan ngesipun nggih ngesipun lajeng napa babagan suluk lajeng janturan lan sapanunggalipun wonten canan nggih ta menika wonten Dwijanipun mangke ngaten. Nggih. Nggih ngaten saged sambetan kaliyan pepadi. Nggih. Ngaten. Menika panyuwunan pungkasan Ki Ageng. Mbok bilih pangajap utawi dudutan saking rembagan dalu menika. Kinten-kinten pangajap, monggo pangajap utawi dudutan ingkang sagedipun andharaken dumateng para kadang ingkang sami mirsani. Mestinipun boten namung warga agung permadani ingkang sami mirsani. Nanging bebrayan agung liar tegesipun. Live kok nggih ta menika. Pramila nyemanggaaken Ki Ageng taksih wonten wekdal longgar ngendika sak kathahipun 3 menit. Menika Mas Didi atur-atur kula ingkang kula aturaken wonten ngajeng bilih permadani menika lak mila sampun kagungan sikap nggih sikap ingkang dados jati dirinipun permadani mboten badhe top down nggih mandhap dhateng bebrayan bika ngaten lajeng kamangka nggih kamangka bebrayan piyambak menika lajeng mboten mangertos permadani lak ngaten betahaken satunggalipun katrangan utawi warta ngingi pawiyatan nika pramila
jagongan dalu menika minangka wotipun. Ingkang tawihipun permadani kalian pambrayan mbok pilih ngaten kula jejer minangka warga bebrayan limprah. Ngaten menika ingkang sepisan. Dene ingkang angka kalih tumrap pambrayan langkung-langkung ingkang tasih muda, ingkang tasih gagah perkasa, santos sing budi. Nika menawi mboten mlebet permadani kok eman-eman to, Mas. Eman-eman sanget. Nika ingkang angka kalih. Ingkang angka 3 menika kula pitados bilih pambrayan menika estunipun ambek bilih nggih sampun nggadahi sikep ingkang kados permadani menika. Nanging lak dereng napa nggih? Dereng wonten ngilmunipun. Wonten ngilmunipun mbok pilih ngaten. Karana naminipun tiyang Jawi menika sampun kawentar gesang gotong royongipun nggih kabudayan gotong royong menika kalebet kabudayan to Mas nggih kabudayan gotong royong lan ngaosi-ngaosan lan sapiturutipun welas asih dhateng sasama ingkang sepuh tresnani ingkang muda kurmat dhateng ingkang sepuh menika satunggalipun kabudayan. Sedaya menika estunipun pinelek wonten permadani ngaten. Ya, mboten ateges lajeng bebrayan menika mboten kagungan nemu sikep ingkang ngaten menika nang mboten gitu anake lajeng mboten wonten ingkang ngecakaken cara-cara pasinaonipun ngaten lho Mas. Menika mbok pilih ngaten. Sumangga samya kagungan greget malih mbok pilih awakipun piyambak anggenipun jagongan menika saged nuwuhaken kerkat, saged nuwuhaken greget ngaten menika. Tumrap ingkang tamtu ingkang mirsani nggih Mas. Menawi mboten mirsani mboten pirsa gitu. Menawi ingkang sampun pirsa mirsani nggih tak mirsani saged gethok tular kalian kadang-kadang menika wonten Provinsi Bengkulu sampun madeg permadani Kabupaten Muko-Muko sampun badhe dipun adani dhateng kadang pengurus DPW Provinsi Bengkulu lan saputripun dan saputripun sampun ngantos Kembo ngantos tawi Gigrek napa menika ningali kawontenan dhateng kegerusipun gitu utawi campur adukipun kabudayan nika kalian budaya mancanegari ingkang dereng kantenan sedaya jumbuh kalian kapribadian bangsa Indonesia niki kapribadian Pancasila. Leres nika Mas. Nika menawi kawawas sampun cekap kula nyuwun diagung pangaksami nggih. Kupat kecemplung santen sedaya lepat nyuwun pangapunten nggih sura dira jayani kangrep suwuh brasta tekaping mulah darmastuti sapa sing bibiti ala ing kono wahyuning sirna gitu becik ketitik ala ketara gitu nggih ngaten menika kepareng kula mungkasi pebanggihan menika kanthi ngaturaken wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para kadang sampun cetha samukawisipun mbok pilih salah setunggalipun tututan ingkang sampun kaandharaken Ki Ageng Pangreksa Budaya bilih permadani salah setunggalipun boten top down nanging bottom up. Monggo sinten kemawon ingkang badhe ngrembakakaken kabudayan kawiwiti saking panjenengan lan ugi para warga sak kanan kiring. Website Permadani Pusat menika ugi sampun gumelar menawi boten kok kedangon mangke saged komen dhateng ngandhap menika mangke dipun menapa menika biyantu kalian para kadang Pangreksa Budaya Official. Pramila mbok bilih badhe katutup kanthi tembang nggih Ageng. Monggo Mas nggih saya sanget wonten tembang serat Witaradya mugi saged ngleremaken swasana lan tentremipun Nuswantara. Jagra Angkara winangun Sudira marajayeng Westi Puwara kasop kuwasa sastrane Jraweda muni Suradira jayaning rat lebur dening pangastuti
rahayu sagung dumati, rahayu mring sagung dumati, mugi pinanggih malih ing sanes wekdal. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.